Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Min bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, khususon kanggih gerahipun Pak Ponidi Bapakipun Budianti. Wasilah barokah sedoyonipun, wasilah barokah aminipun para sedulur. Ugi barokah toya petak menika mugi-mugi gerahipun dipun paringake mari gampil tambanipun kaparingan sehat waras lahir lan batinipun manfaat faedah saking dunya dugi akhiratipun bi barokati sirri walafzil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqoma lan manggon sapa Nabi Yusuf fi manzilihi ing dalem omahe wazir salasa ngasrota hale 13 apane sanatan taune. Ditukusi wazir akhirnya Nabi Yusuf manggon neng omahe wazir kuwi suwene 13 tahun saka umur 17 tambah 13 30 ngantek umur 30 tahun le manggon neng omahe wazir niku 13 tahun. Wa istauzara lan mulang hukum hu ing Nabi Yusuf sapa Royan ibnul Walid, Royan bin Walid. Ayo sing dadi wazir niku neng gone wazir Royan bin Walid niku diulang hukum. Hukum apa-apa? Pokoknya hukum apa-apa.
termasuk hukumnya cerewet bae barang kuwi. Iya juga ya Allah. Yo maksudnya hukum ki werna-werna kok ya jenenge hukum ki. Nek cara garis besar ya diulang hukum perdana, hukum pidata ngono nek saiki. Dadi nek upamane disinau lewat akademisi ya engko terus dadi sarjana hukum. Dadi ahli hukum. Nabi Yusuf niku ahli hukum. Wong diulang 13 tahun manggon nang gone wazir, nang gone royan kuwi diulang hukum bahwa hale utawi Nabi Yusuf iku ibnu salasina, anak umur 30 apane sanatan taune. Kamangka diulang hukum niku saat itu umure Nabi Yusuf 30 tahun. Dadi secara akal ya pengkuh akal, intelligensine ya kuat, dadi daya ingate karo daya nggatek kene, intelijensi niku ora daya nggatek kene. Potensi fisik maupun jiwa itu lagi pengkuh-pengkuhe. Dasare ya nabi, kaya jenengan umur 30 ya mung padha wae. Padha wae laudu nabi kok ya nek jenengan iki dadi ya seprene wae ajeg ngono kok. Ketoke mah ming saya pikun. Nek iki ya dasare wis karo Allah dicipta nabi, urutane urip walaupun rekasane kaya ngapa ning arahane iki cetha. Arahane iki genah. Ya kabeh iki jane arahane genah. Wong sing ngarahke Allah kok. Walaupun kadang ora cocok karo karep, ning nek Allah sing ngarahke kuwi sing kedaden, engko endinge tetep apik. Kaya jenengan ki nyatane ngen-ngen cita-citane karo kedaden sing jenengan lakoni sakniki rak ya beda. Ngen-ngene cita-citane biyen wah iki biyen gekno pengen dadi perawat. Jan pengen dadi perawat. Wah le ngen-ngen karo le ngarah-ngarahke sekolahe barang ngono kuwi ya pokoke malah kepara akper. Akademi perawat bedengus mahmung dadi kono. Lah kok ngono karena Allah niku ngarahke sing memang nggo jenengan-jenengan apik. Ternyata apike jenengan ki ngono kuwi. Apike ngono kuwi ngantek seprene iki jajal nek dadi perawat tenan ketoke mah ra ngaji jenengan. Mah mbuh ngerti agama apa ora. Bapak-bapak iki ana sing ngen-ngene dadi tentara. Ngono kuwi sing ngen-ngene dadi tentara. Ngantek seprene iki nek potong cepak terus kok. Ben diarani tentara. Ning nyatane ora dadi tentara. Mulane nek ditakoni ora kok kowe potonge kaya tentara dadi cepak terus ngarepe rada diturai titik nggo tutup isin karo nggo praja-praja men supaya ora kokean jungkatan ngene karo nek nyampo ben rantek akeh padahal asline kagol mula angger ruruan karo kancane terus semi-semi tentara.
Wes, awong dikon geser kele tenguk kowe, geser titik siap dan. Wah, ora saking kedanane dadi tentara. Aning ya plendus mah ra dadi apa-apa. Lah wong di bojoe malah sugih sawah, mula saiki anggere esuk pikete ya anu pundake kae manggul pacul. Pundake kuwi pikete. Ngono ki. Takoni tanggane takoni kancane. Nendi iki piket Pagindan? Wah, wangi. Tobat. Piket pagi. Sakarepmu. Ning wong Allah sing iguh iki tetep Gusti Allah. Rekasane kaya ngapa, njungkel jempalike kepiye, jluntrung mlayune rono iki tekan ngendi-endi. Iki ya nek pancen takdire iki disetir dadi kuwi ya tetep dadi kuwi, nek dadi kae ya tetep dadi kae ngono kae. Nek pejabat dilalai ya ora kaya-kaya dadi pejabat, nek buruh ora kaya-kaya dadi buruh, nek pegawe ora kaya-kaya dadi pegawe. Kur kari sak derma nglakoni. Wa atalan maringi hu ing Yusuf sapa Allahu Gusti Allah al mulka ing kerajaan wal hikmata lan ing ahli hukum. Wa huwa utawi Yusuf iku ibnu salasin anak umur 3 wa salasina lan 30 apane sanatan taune. Akhirnya umur 33 tahun Nabi Yusuf dadi raja. Singkat ceritane ngono ki nek nggon liya-liyane sing tambahan-tambahan ki ora diceritake nang kene. Sing lemuni digandrungi karo Zulaikha. Putra ratu kuwi putra wazir iki digandrungi karo Zulaikha ngantek saking gandrunge niku nek cara bahasa kasare Zulaikha niku pangger pethuk kaya arep nyikep-nyikepo kaya arep memperkosa Yusuf. Malah sing lanang sing dibledhek malah sing lanang. Tenan nek nggon sejarah kuwi rak ngono, sing dibledhek ki malah sing lanang. Agak kan iki bledhek ngantek entek-entek. Sakit. Ya entek bledhek entek-entekan kok ora kecekel ki kaya. Oh, alah ya Allah. Sawah poman. Kowe ora kecekel-kecekel. Kayak Nabi Yusuf iki dibledhek ngantek saat itu ki endo arep ngedoh ngono keceneng klambine suwek. Ya keceneng klambine suwek. Arep ngedoh ngono dadi suwek mburi. Wong jenenge arep mlayu ngedoh ceneng ngono rak suwek gegere. Nggo tombo isin Zulaikha nyebarke berita nek Nabi Yusuf arep memperkosa Zulaikha. Nah, terus disidangke, sidangke wong beliaunya ahli hukum kok saiki nganggo
kenyataan sing ana piye didelok alibine wae ketara. Ya kok sing suwek gegere. Nek arep memperkosa iki mestine sing wedok meronta-ronta, gerat-gerat klambi ya sing suwek ngarep kok ya. Kudune lho logikane iki sing suwek ngarep. Sing suwek ngarep kok ya. Ngantek petel benik. Ngantek petel. Yo kadang celulukan ki pengalaman pribadi. Waji kok suwek mburi ya. Upamane memperkosa sing memperkosa ki Yusuf. Kok suweke mburi ki le memperkosa ki mundur-mundur. Apa Zulai kowe dusek-duseke nggo gegere wae piye. Ora masuk akal ya. Nek Yusuf sing memperkosa ora masuk akal. Nah, akhirnya kan tetap bebas tuduhan. Bebas tuduhan ya kareng ya bagus ora umum ya. Bagus wangun kan. Lu bagus setil resikan kae ora kemproh. Ora kok letek. Karo mie wae letek kuwi. Enak mie letek malah. Ora cetha. Ya paling ora bagus kae resik keren lho. Disawang ki sedep. Resik, rapi, keren. Keren ki nek ditik-itik nguling-nguling kan keren. Ini wong nyawang ki asik karena memang rapi to. Ora menting blangsur. Nek dikon mbok yo resikan sing rapi, wis tuwa. Justru wis tuwa kuwi nek isih enom wae sak-sake iki menarik. Nek sing isih enom-enom ngene sak-sake menarik, nek tuwa nek ora rapi ya saya anu. Saya nyebuahi. Dasare rapi resikan itu bagian saka iman. Resikan rapi itu bagian saka iman. Ketok kok imane apik apa ora iki saka resikane, tampilane, termasuk akhlake. Mula ana siji pengendikane Kanjeng Nabi nika ora diarani iman wong sing mukmin yen to. Dadi ora diarani iman wong sing mukmin yen to wong liya ora iso slamet saka lesane lan tangane. Iki kan termasuk kaitane karo budi pekerti. Nek nyata-nyata wong niku ki wong mukmin sing imane apik. Nek nyata-nyata wong niku ki mukmin sing imane apik niku biasane mesti melindungi wong liya ya saka lesane ya saka tangane. Isane po kok melindungi wong liya saka lesane ki ra tau ngelek-elek wong liya sehingga nama baik maupun harga dirine wong liya niku slamet. Saka lesane dheke wong lesane ra tau ngelek-elek kok. Wong liya slamet saka tangane niku karena dia tidak pernah merugikan nenggon apa saja neng wong liya niku ya nganggo fisike ora nganggo tangane ning nganggo fisike. Mukmin ki nek jajan ra gelem gabruk. Karena niku merugikan ya. Mukmin gek ndak iso ngaji je anggere ana pelem tiba dijukuki.
Do meneng wae ketoke do krasa iki. Kene terutama kene do krasa. Angger mulai pelem tiba dindeki. Gumunku numpak motor banter ya direm iki lho. Mak sleok ngopo? Peleme ketoke ora bosok ketoke. Nah iki wong liya ora slamet ora aman. Dadi mukmin sejati niku moh lesane nyilakake wong liya nganggo laku ngrasani mitnah ngelek-elek barang ngono ki ora gelem. Nek mukmin sejati lho. Ora gelem awake nggo ngrugekke wong liya ngene ora gelem. Karena akhlake apik. Nabi Yusuf umur 33 tahun wis dadi ratu tur ahli hukum. Top tenan nek niki. Wa tuwfiya. Wa tuwfiya lan disedani sapa Nabi Yusuf wa huwa hale utawi beliau Nabi Yusuf iku ibnu mi'ata ngisrina. Anak umur 120 apane sanatan taune. Jadi termasuk umur panjang. Sedo Nabi Yusuf niku sedo umure pas 120. Umur dawa nek ukuran sakniki ning ukuran zaman Nabi Yusuf ya standar kok ya. Zaman Nabi Yusuf sebelum Kanjeng Nabi adoh banget kok ya dadi umur 120 niku umum. Nek saiki umur 120 lah mah ora iso apa-apa. Mah terkapar gitu. Wes ming akhire gletak nguyuh nggon ngising nggon nek umur 120. Mah kesampar-sampar anak putuwe ketoke ra nyerah. Ngantek anake do rapat iki piye iki bapak iki. Ngene iki terusan kamu kan anake telu ora iso ngupakara bapak sitok. Gek bapak sitok iso gedheke iso makmurke iso ndadekke jenengan-jenengan cacahe telu. Sing anak telu kur kon ngupakara ora kon gedhekke iki wong wis tuwek kok digedhekke. Ora iso. Pokoke bahasane kur kon ngupakara kowe ora iso kok nyatane wis. Mah anak telu rapat lha iki piye nek aku terus yo repot kok yo anake telu mosok sing ngupakara aku terus. Ha iki piye digilir rong dina dadi iso pas iki engko. Minggu pokoke engko tinggal anu acara dhewe-dhewe. Ben men ngogrok nang omah lho. Omah ana sing ngacung wis kene pokoke tak upakarane terus. Ning ya kuwi sawahe bapak tan desa aku kabeh. Oh, buat iki. Nek ya ACC tak upakarane piye ku nek ngono akhirnya ming regejegan sing dadi wong tuwa tetep kapiran ora kekupakara mula nek ndonga bar salat bar wirid bar ngopo wae aja pisan-pisan njaluk ya Allah paringono panjang umur aja. Engko nek gedawan repot tenan jenengan iki. Aja kok ya urip ki aja kok panjang umur karena yang namanya wong fisike kepangan umur itu mesti melemah. Ora ana kepangan umur kok bergenggeng. Mesti melemah fisike niku. Mesti saya rapuh gedawan parah iki kok. Karang nek le ndongae ngawur paringono panjang umur sing sehat waras
sing barokah, sing manfaat, tau ming wong ngomong dremik iku. Karepe wong belong. Panjang umur ya ora iso dipertahankan sehat waras iki ora iso, saya gedawan ya asam urat. Mari asam urate ya kolesterol. Kok terus sing bener itu nek njaluk kaitan karo umur karena umur wis ditetepke umur 4 sasi ning Guwa Garba tentang dawa cendake niku wis ditetepke ra iso umur niku karo Gusti Allah wis dipastikan si A 74, si B 69, si C iki engko 78 ngono ku wis ana. Ora iso Makane nek njaluk ya Allah mugi panjenengan berkahi umur sing jenengan paringke utawa paringana umur sing barokah, faedah, manfaat dunya akhiratipun. Cendak ya barokah manfaat, sedengan ya barokah manfaat, dawa ya barokah manfaat. Lah kuwi engko kepenak larase dilalae di umur sedengan kuwi calengan ngamal saleh pirang-pirang nalika pindah kubur mak grembyang kubure taman swarga karena ndonone ngamal saleh akeh kamangka umure ming sedengan. Sedengan iki ya sekitar 40-an kuwi. Kuwi sedengan. Wong kula ming matur sedengan ora separo kok. Sedengan ora separo. 40-an iki sedengan. Kulon Taman Sari. Di umur 40-an jebul ngamal saleh pirang-pirang ngantek saking akeh kiwa tengen tangga teparo. Dulur-dulur kowe do ngalem nalika dheke seda iki. Wah kaya arep umure 40 rikala uripe jan. Anane ming apik ro apik, nendi-nendi nandur apik, karo sapa-sapa yo apik. Jan nyenengke tenan nek karo sapa-sapa apik. Udu nek ponggo wis umur 50 punjul. Udu ponggo. Nek ponggo ketok umure wis 50 punjul. Umur 40 kok. Umur 40 kok ya jenengan ki cetha jenengan kowe meh 60 kok ngaku-ngaku nom. Nek Nabi Yusuf sedo niku umure 120. Dawa menurut sakniki nek biyen biasa. Wakala ngucap sapa allazi wong istara kang tuku sapa wong hu ing Yusuf. Hah? Aku iki mbaleni dhuwur kok. Lah tak nggo nyambung li imraatihi iki. Tak nggo nyambung kuwi kok ya. Engko nek ngerti iki li imraatihi. Ana min kuwi wis judheg aku. Kok ana min li imraatihi. Ketoke ora nganggo min lho kudune. Nun? Coba? Oh, langgonku ora ana misrane kok ya. Wong nggih, ana. Ana min misra. Gara-gara mikir umur mau dadi kacau aku. Min misra saking Mesir. Wong sing tuku Yusuf saka wong Mesir maksude.
le ngucap li imraatihi maring bojo wadone wong sing tuku Yusuf kuwi ngomong marang bojo wadone Zulaikha ya si Zulaikha lagi lho cerita mburi Zulaikha sing tuku Yusuf wong Mesir kuwi omong karo bojone kuwi jenenge Zulaikha Waqala lan ngendika sapa Ibnu Ishaq ismuha kang utawi jenenge bojo wadone sing tuku Nabi Yusuf iku Rongila binti Ru'yail malah menurut Ibnu Ishaq jenenge bojone sing tuku Yusuf niku Ra'il binti Ru'yail Berarti Ra'il binti Ru'yail. Ya dia ono anu penjelasan liya. Le ngucap ngeten akrimi mulyakna sapa sira ju iki bojo iki lho maksudnya. Nek bojo kok mulyakna sapa sira bu. Nek bu ya bu wangun bu. Ning kan ABG sakniki nek nyeluk yange we ju ngono kae. Jo iki bojo kuwi adi dadi yang we nyeluk wis jo kok. Pohon jenengan ra mengikuti gayane cacah saiki ya. Akrimi mulyakna sapa sira bojoku maswahu ing nggon utawa ing panggonane si Yusuf. Ae tegese ijngali gawe ya sapa sira he bojoku mang zilin tadi masalah iki bolong ya kula ngindaka ing sandingmu ngindaki tok gawe kariman ing nggon mulya hasanan tur apik mardian tur nyaman kowe gawe ya kamare bocah iki neng sisihmu sisihe kamare awake dhewe kae tok gawe nggon sing apik sing nyaman sing rada anu mentereng men ketok kariman mentereng dadi digawe apik. Nek saiki yo paling ora iki jembare 3 meter persegi. Kuranggo iki 3 meter persegi AC. Ora kok nganggo kipas ku nek dibungke glok. Wis nek ra ngurupke sumuk, nek ngurupke ra iso turu. Ora kok kademen gebrepegen. Wong kipase angger durupke glok. Apa meneh nek bisa digawe mengamingo. Engkek. Mengo rene engkek. Wah jan ya Allah. Lek arep turu wae piye iki nek. Wah nek iki nek cara saiki ngono ya AC digawe apik. Wal makna utawi maknane ahsini gawe bagus sapa sira ta'ahudihi utawa ta'ahudahu ing nggon-nggone nggo turu utawa dinggo istirahate. Pokoke panggonan omah kono. Nek cara keluarga ya gaweke kamar dhewe wisen. Sisteme wae.
Karena sing tuku iki ya paham nek ini seorang ora ming sekedar sembarangan wong kaya ngene iki, ora ming wong sing sembetengan, ora ming wong biasa. Dadi pancaran wong top, pancaran wong hebat itu wis ketok kok ya. Sak bleger-bleger iki memang wis beda. Beda nek wong-wong ki ming biasa, blegere ngono kuwi ya ketok redup kae. Ya ketok redup. Kaya dian laut sing dienggo melaut kae dicilikke ngono kae. Redup. Wis redup kek jengguweng. Wis. Tambah blengut. Wis. Nyawang wis. Memeng kok ya nek iki wong sak bleger-bleger sak tampil-tampil itu sarwa nyenengke. Karena duwe pancaran wong top. Duwe pancaran wong top iki ya dilalae jalure top ana-ana wae. Nabi Yusuf iki wis ngantek ditukuwe bojone pokoke kowe ngreka nata nyusun kamare bocah iki tok gawe sak apik-apike. Ben nyaman ning kene. Pokoke ben nyaman aja ngantek lunga saka kene. Wis ngerti nek iki engko calone dadi wong top, mula aja ngantek lunga saka kene. Aja digetak-getak. Nek cara sak uni-uni pengen mangan apa goleke. Ora mbiyeh-mbiyeh. Pokoke goleke. Rica-rica goleke. Yes. Ora ndedit goleke utangan. Akone ya ora cucul ora pandak. Digawe nyaman. Tujuane cetha kok iki tujuane iki ben Yusuf aja lunga saka omah kuwi. Karena ini memang cara kasarane nekake berkah ngoten lho. Nek cara jenengan iki pesugihan kok yo. Nek cara jenengan iki, kula aja ngantek lunga digawe sak nyaman-nyamane yo. Top-top niki lah terus piye? Ayo mbok sesuk piye? Jam semono. Liyane wis ngat-ngetke jam nyebai kok. Sesuk kaya. Sing penting nyaman sithik, sing penting nyaman sithik. Sapa ngerti gara-gara nyaman sesuk nggo kresek? Niki sik. Muga-muga dadi ridani Allah, berkahi Gusti Allah, rahmati Gusti Allah, kaparingan istiqomah ning ngaji lan ibadah, nekakaken kemanfaatan faedah dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.